Siluman Gunung Serandil. Siluman Gunung Serandil. Jelasnya tanggo ning arbonis tuku serabi karo sate. Kin gede-gede ki aparane kene. Tok gebo. Menang. Jadi baca sing bener. Oh iya. Ya beli bisa dong. Ngaduh. Ya mulane sing jelas bacaanku. Menang. Menang. Kepada yang terhormat. Oh, keluarga besar. Oh, ya ayo. Bakal keluarga besar itu kuduk paling dihormati. Pasti. Menang. Ya. Kepada yang terhormat. Di atas hormat. Di bawah hormat. Terus. Kenang apa di tengah-tengah sambelnya Thomas? Dibaca yang merah bisa. Aduh. Ini dong. Sok dibaca. Ya. Hitung-hitung kanggo ngormati mamai dini lan mamai dini sing de hajat jaga lur. Iya. Saking yayut tawinah tawina. Sing eman dewek sing anak ning negeri Taiwan. Taiwan. Oh sing Taiwan taiga teka ya kalur. Kanggo mamai dini nembe balik sing Taiwan. Ya. Gusti sederenge kula artine ngawal panjenengan ning riki supaya bisa pembangkit semangat Gusti. Ada kuping iki kancingan anak beli. Ya anak kuping mengacuk. Siwil kanggo ngormati fan-fan ning buat Siwil ya. Sing nah, sing nembang kita. Ya kita yang menghormati bapak tuan rumah. Oh, kalau bisa nembang. Ya kecil masalah nembang. Lagunya apa lur lagunya lur? Lagunya bocah zaman sekian baik. Oh, bocah zaman sekian. Iya. Ya ayo buktiakan. Pengen beru. Ding dang ding dang ding dangdut. Makan kolak minum es serut. Kang Siwil petenge gendut. Ning sor barange burut. Tindang-tindang tinge-tang-ting makan kolak minum di piring. Yang jualan orangnya ceking. Kang Siwil rambutnya keriting. Lur, kalur bener. Cak majikan Nira kok nembang lur. Loh di majikan. Ya pegusten Nira kok. Pegusten nembang. Matur basileo. Nembang kan. Bisa gak nembang ego. Engkau kalur Gusti Prabu Anomang kok bakat dadi pengantin nyumbang suara. Nembang kan kacung. Sing wong India kah. Si Priwen ini kan. Acikilir kita itiliu. Kini lalu tuju. Kohi muje puje ho ayu. Kohi muje boleh ho duyu. Yehi kohi muje senakahe. Oh my darling I love you. Ang Siwil doyan nguyu. Mani-mani ning kita. Besar. Pengen orang kari botol aku. Sengit baik kita maning Siwilku. Sengit aku bakal unggang kau payu. Redengan aku dituk payu bermain karet. Sembari istirahat nunggu ngawal panjenengan. Ayo Siwil lantunkan syair lan lagu. Hitung-hitung hormati meme tuan rumah. Terus Kang Tosim ya sing duwe putra mandiri. Kang Tosim. Kang Tosim masih anak beli ya. Mimi pipit ketik. Kanggo ngormati bapak tuan rumah. Orang lalen kari tuan rumah ketik. Kanggo kang bekel kesam sing duwe rasa pitiran. Karo mamae duta. Anak mimi duta lagi nang longan lagi ngringgo bae. Kanggo Yayu Tawini sing duwe Taiwan je. Masih ning Taiwan. Haidang lagune dukari laki khusus kanggo Dok Tawini ya. Ayo hormati sing ana ning Taiwan. Yuk kanggo AA bekel kesam. Duwe rasa pitiran. Toka. Kanggo atau sih Nokeru sing nembe ketemu anggo ajara anggo dok kami ini Gusti anggo sing lagi ngrungokaken radio sapa mama bakal daca mama bakal daca anggo mimi pipi sing dia pojok lamaran anggo ngormati kang lura mamai Anis iya anggo sing yoges anggo dok
sabinya. Wong lo sarang, wong lo sarang. Ayo wong sayang, sing duwe lo sarang. Oh, Mimedini, tuan rumah. Anggap Mimedini luar negeri. Kita semangat Mimedini. Mimedini, anggap Mimed tuan rumah. Anggap Mimed siapa? Mimedini, Mimed tuan rumah. Anggap Mimedini, anggap dokter. Budari ini buat Tony, Yayuasi, Budari, Yayuasi, singkat saja Yayuasi mana? Tango, Mimedini, Tango Tanggala, Mimedini, Sangka Rot, Rot, Mimedini, Sangka Arbita, Aika, Mimedita saya, Mimedita. Joget kalau kita sengkang hormati bapak tuan rumah. Oi, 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 wow. Duwe shooting Liga Buana. Anggo Mimedita. Anggo baru. Mimedita. Mimedita. Sipan baru. Sampai metu awan. Anggo Mimedita. Mimedita. Antosin. No asini, no asini.
Matur ya, ayu asih si di Taiwan. Ya, ayu tabini si di Taiwan. Maneh. Ini kena kacungnya kah? Jeng. Ternyata miminani ini bener-bener simpatisannya. Sekabe prajurit saking Banyu Biru. Gusti. Mangga, pramila panjenengan sampun boten sabar pengen kepanggih lawan Rok Ayu Puspawati. Saiki sekian kula siap ngincangi lumampah panjenengan Gusti. Datang timbalan dawuh. Kabeh para prajurit saking Banyu Biru. Mangga. Kaya-kayane setelah kita kabeh hormati sedulur sing anak ning langgen wetan. Sing mudah-mudahan ning pengikian rasa terhibur bareng lingga buana nek. Kiam, kita bebarengan kasih tinggalkan tempat panggonan kita. Ada nih secara dua kawasan Banyu Biru. Kemarin nih wilayah Kediri. Pastiakan hari perkawinan kayak dene perkawinan aku Batung Bali lawan Puspawati putrine Juragan Kloto. Ayo, ini tumindak kemaku pribadi. Semangat kalian bebarengan. Sekalipun Kang Mas bersumpah di hadapan Nimas saya,
kaya kaya ketimbang kang mas orang lakon melawan Mas Sayu bagian seorang kang macak susing mati apa nih Mas Sayu bakal terima yang juga ada bener ucapannya sampean mengkono apakah bisa dipercaya kang mas jadi nih Mas Sayu terima kulanya durung yakin durung percaya karena kita wong loro nembe ketemu lamun ni Mas Sayu terima segala kang macak susing mati lan umpama nembang kok kang mas lamar pribadimu apakah Mas Sayu bakal terima lamar iya sampean arep ngelamar kula pasti bakal tak ngamar lawan jaka susu ini kulane pasti terima penglamare sampean Mas Sayu bakal terima kulane bakal terima kang mas matur suwun Mas Sayu lamun Mas Sayu terima segala-galane ingat kang mas iki durung percaya lan durung yakin lamun kita durung bisa bareng-bareng bapak dia kan Mas Sayu konon ya mas iya bakal tak buktikan atas cinta ning kula ning sampean ni Mas Sayu bakal tak buktikan kok dikit anak titipan atensi dugine saking Mama Ejo kalian mimikar niti minangkane bos mebel sing langgen wetan matur kesuwun Mama Ejo uga ngormati mamae dini kelawan mimi dini mamane dini mimine dini sing duwe hajat karo nok dini nek detik sing lagi ulang tahun mau kaya ya uga kanggo Mama Rohadi lan mimi Lunasi Kang Rohadi ya juro nasi ya mamae cika mimi cika uga nok cika kanggo mimi Jeka Mimi Jeka sing ana ning Hongkong uga kanggo Mimi Duta sing duwe AA Beron Mimi Duta aktifisan Mimi Duta ya yuk hitung-hitung ngormati mamane Dini lawan Mimi Dini lan dokternya gedik ya kanggo nokasi yuk kanggo Mimi Heru Mimi Epan Mimi Cindy kabeh bae diputer bae patamorgana ne ya hitung-hitung hormati wong langgen wetan kabeh ya kanggo Mimi Jeka yo mamane Dini mimine Dini nok dini ngedik ini Mas Sayu kula kamas ini Mas Sayu ngomong terang-terangan kawan kamas takut belak-belakan lawan kamas pasti bakal tak jawab sampai ne bakal jawab iya tapi aja bohong ya jawabannya kudu jujur kanggo Yayu Tawini kanggo mamane Dini mimine Dini sing duwe hajat Yayu Tawini jalekku sayang sampean Yayu Aziz sing duwe hajat di pojok lamaran Yayu Yayu Tasti sing duwe
Kun sumpai kang mas apa di mas saya bakal terima penglamar kang mas cakar sundi. Puspawati bakal terima penglamar sampean. Ingin jadi kang mas cakar sundi. Pasti bakal sabar. Benar nih mas saya. Benar kan mas. Terima kasih mas saya yang tak tunggu. Didi,
sampai waktuane dini waktuane dini ramai bangkit ini bangkit kanggo mas tandang ding sing bebek kelajeng mamai ke mincuk ding sapa sapa ding sapa Indra sing bebong asik di Bapak Toto sing nengkuk ini Imani-mani wong seseluruh Mamai Santi, Mimi Santi Mimi Epipin, Mama Epipin Sing bebong jok lamaran dewe Aja lali Mamai Tika Mimi Tika Masya Allah Ada dipikir-pikir kita omong Dua anak siji lanang Ditinggal wong tua Ya jogan sukerekan Biasane gledak anak kedi, anak cere, ya batik. Nasib buya kaburan temen-temen kotor. Hari wong lanang usijen kaya wong wadon. Jari kita kengerti ya, bokus mati. Ya bu prime ya belajar kono ya bucak tek tek nyagrakan wong tua bae weruh sekawis mateng boro-boro pikiran ahya wong tua kawis bisa mula ya pegawe apa pegawe apa kono Bocah yang jadi yang ini di sini lalang buana saya Nanti tinggi Singju ilalang buana sampun lali suara ini Aja lali Masjid dong Singju ilalang Tony Sufi Baki Oga takut Nah Borjen Wadi mendaki anak bapak Gua beli nah Sapa wang Iya Jaka surupi Embu wak Aduh Kita malah repot baik Dan jadi baru Orang wak Wong tua cakacak suara hilang. Mulah ya lo bucak. Asalnya kaken ganjen orang bah. Aduh. Nah. Ya bukan beruk layang layang be. Ibu Harpa apa sih wa kelanganku? Ya ora. Iya. Jari wong tua kita tes pemiangan. Tas lak sini ya kue hitam ya menggodok banyu puliwet kotor kanggo kang tosin ikting sisi putra mandiri obat kang tosin emane wong seduluran mama ini saya pergi mama yang kiri ini antri mama bangkit kimi bangkit mama koto sing duwe kebo Abang Dewi Gila lagi Hanya Eko Buah Cih Wah emak anak Ini lagi ngelamun baik Ay Anak kena wah Anak ini nak Wis gede ya wah Bucok wak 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 w
prasane mangan cukup kenangan jengat cukup jam sewot bokat lagi lebarane ora bersih ucap laka bawa rasane sap blisik karo bantu pantes remet bapak mun disini sang duni keluarga lamun disini sang duni istri tapi umpamana manusia terang-terang lawan bapak umpamane bapak iki bakal merestui apa beliau hubungan istri ucap iki katon pisan wong kuwa bapak lah bapane dodok kulane pengen ngobrol kandah karo sampeyan bapak arep ngopo mawon nitis rupane janji wong dhewean sibik ora pengalo mama Indra saking Bongas mama Etika Mimetika Jalali Mas Tanda Mame bangkit ini bangkit Kang Cito sing duwe wilayah aja kaget ya Pak Sus pengen kandang karo sampean lamun umpamane jaka sumbung wis pengen kang duni di warga sampean setuju boten Pak pengen dua keluarga iya gue pengen dua rambi pak anu nunggu senang ya anak pikir pengen dua keluarga konon iya gue pengen dua keluarga sampean setuju kak lah nam siapa wonge wong tua lamun dua anak pengen rumah-rumah ya setuju banget sampean setuju wes ora ngomong kono lho. Wong sing bener. Lamun sampean setuju matur kesuwun. Sebab sing tak demeni kula. Sebab saat saking kula iki hubungane lagi karo wong sugih, Pak. Karo wong sugih. Iya. Percaya bisa sampean ngomongane kula. Percayalah. Iya iya cak priwe. Lamun sampean gelem dikongkoni kula lama. Sampean kula karo sampean iki bakal enak, Pak. Selamat tinggal kemelaratan. Isun bakal suci karo sampean. Sebab kula bakal rabine wong suci selawat wajahnya. Anak juragan. Anak kan juragan. Iya. Juragan sampean juragan Broto sing anake kudus. Mungkin sampean kenal. Lho ya kudu kenal manik ya weru lah bapak kudu kepeperadi sarene midare gedhing sing paling bapak aja lah kegawe ngamun nok titin si jenggang lan buana kanggo mamai seli dine seli emas sampai berumung gini bakal sudagan Broto iku sudagan tembakau wong sing paling suwi anak dikus ku anak aku pak sing bakal tak awin iku lah yakin beli percaya sampe ya duduk sira kamu kon kon pernah kena tempuk kon kon kan bucai iba kula kuda tas kesemuan mau ku pak Allah Allah pak bahkan kula sandangi kambil iku orang kaya ngenin pak lagunya udah bagus kayak anak raja sepa iya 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 ya. Ning anak kejuraga anak kejuragan Brotoko nang kun wani merono-merono nang ya wong toko bunga nang sripasane kayu mati berawan kayu rini namun sampean ngerti ya tinggal sampean setuju toring lamar juragan Brotoko pasti bakal diterima kok sampean karo kita ki urip pengen kana pak orang dikene ning kota Toli bapak yang lebih ganti. Bapak yang lebih ganti. Kok kula yang gak lebih ganti. Waduh nak ya. Bapak nyewon. Ngubangi. Jaluk maaf ya nak. Iya. Yang ini bokat di sepuluh. Bulannya sampai ke dalam beli lamar-lamar. Kemarapan yang
Pak Kudus temonan juragan Mbah Komawa. Gelem ya Pak ya? Ya gelem. Ya wis lamar, lamar. Makat. Iya. Hari wong lamar iki mung kudu karo tutor. Kalau tiang pranak kudu menumpangkan. Maksudnya Bapak? Ya aku kelamar, aku apa? Entuk sing lagi. Mamai pang ngepen sampun kali wong mundur le. Mamai sini ne sini nang gebetan. Sing desan si dehe. Bapak dini bapak tuane dini. Sing paling ya duduk hari bapak mah anak berita pokok musesna mung hari wong tua seturung-turung aja di manusia baik yakni baite senang nandal karo juragan berontok tuh omongan ini serius serius yang bakal terima bakal dengan pelamar sing saka sumping serius ucok itu ya hari bapak mah gelem baik ya bu supaya jelas senangku bisa ketemu karena kan juragan kudu ketemu yang asalku dengan di pasar onor boten pak ketemu yang di dalam sanes hi ya bisa wong ketemu bapak lamar mungkin an awal-awal heo ketemu yang bulan ngipi ketemu lawan si Puspawati pak apa ngipi iya banyak wong kakek lamun pak tulung lamar Puspawati ya pak kula temen bisa ning Puspawati bagian ngipi ya pak sebab bagian bulan ngipi kaya kenyataan pak wis janji pasti lawan Puspawati Puspawati bakal terima pengelamar saking jangka suci wis tak duga silakan wong model kakek lamun kakek nayalan beli kaya batu di dalam kaji binti si bomas nanti tini si kelelang bana suki melawan dunia karena wong ewas si kekali gimana rasanya kanku singkat cito mama sasi mime sasi mama etika mime etika mimi pipit sing duwe butik pojok lamaran ngelamar ya mbak ya kaya-kaya sumpah batin ingin jaka sumbi ketimbang jaka sumbi orang rakun gak bisa wisi kawan puspa teka dengar di bagian suara mati sebab kemenik-menik kula wis kepati wasa kawan puspa mati nah supi ayalah nira orang mungkin tercapek sampai ucap suka mati tekan kelah kot orang mungkin sirah ya sebab sirah laksana cengkong kayu langit tutup pasangan nenek berarti sampean ini orang iman lawan jaksa sumbi berarti sampean ini orang sayang lawan jaksa sumbi padahal sampai tenang cuma isu jaksa sumbi kenapa sampai nurut-nurut pengen ada jaka sumbi tulung pak lamaran Puspawati kula pengen ngelakon lawan Puspawati geng Subing bapak kan rokok dingin pada arsira atine demen iki ditutup-tutupi sing kaya apa sing aran cinta tapi nah luluh usih syukuran sing saibah derajatnya bapak kemudian apa karena kau belum lemah wong kata dulu sedina sedangkan ayah le sira dok yang akan juragan aja sejene baik sejene tadi sampe ngomong pun lamar anak yang kudus tadi sampe tepen dengan yang ngomong pun barang yang kesus dan kula kula sampean gagal pisah mama sungguh tuh besar di kula sana lamun sampean mangkat aja lali mama sungguh tini sungguh mama seli ni seli
sampun sok. Ngelamar ya Pak, tulungan aja kesuntik ngelamar Pak. Mangkat Pak. Nah, bapak pirang balen manik ngomong ini. Los duwe keluarga sapa? Mung tulu aja jembet anak kejuragan. Bapak isin antara kepentingan. Tapi terus kaya-kaya ganti duit dari sasih kaya. Tetep temenin guna marang puspa wati. Lamar pak tulung anak gula pak. Gula pengen lamar puspa wati pak. Sobek. Wong tua kena. Kira aja coba-coba belajar wani karo wong tua. Ana pepatah guru ratu wong tua wajib disembah. Ya. Sekecap wong tua bukan gradasi. Tolong aja sampe bulak-balik emosi bapak nana. Sik. Terserah sampean. Terserah sampai nanti ngomong apa kau yang jaga sumbing. Tapi tetap jaga sumbing dia menemukan wan puspa. Tetap pula nasa peng namar puspa. Dajah sirah maksa. Kula maksa. Berarti sirah yang bener-bener ngelawan karu wang tua. Lawan pekonon sumbing. Waktu kita tiga-tiga sirah kita di pikiran nenek. Tutup manusia normal. Pada karu wang tua. Kato sarani ayo dikting jalan tuan rumah sing agen kulo pasulani wong seduluran bondal ni bos Toni mama yelanya mama ini saya pergi emana saya Sumbi. Ya Allah. Beli jaga bapa, ngomong orang sadar, sehingga ucap bapa, sehingga wujud senang berubah, nak bapa kan bapa, bapa agel karo umbi, umbi nge adi ayah. Kata orang turun karo bapa, sehingga kita senang kaya ya Allah, ya Yusuf. Pak, umbinge mau ayah eneng pak, umbinge pengen ayah mau, hari ayah eneng ayah bukan bis tulis waris bangga mitis negeri janji yang tekanin bangsa ngelis paparan ini banyak yang ngeri ono ya yunini narang iku ikirik bapak warman mimi kita kangen kobun dari yo. Senang butuh terima nih kenyataan. Karena bukannya senang orang nurut omongannya bapak, sehingga terwujud kaya ini. Buk sejarah senang hanya waktu kini. Seperanan dan tontonan batu senang. Senang butuh terima ya dan wis. Dan ini senang muska yang ini pikirannya hanya dilanjutkan ya wis majin di rumah
ni kamar aja cakal dongol ya. Sinange sadar ya. Sadar. Bagena umbing laine wis aya ene. Nangi supatani bapak lantaran umbing ora nurut. Umbing masih tetep demen ning Uspawati. Mamisili mamisili. Di beling ada toya sepatu nasi. Mama janji, mimi janji. Apa ini mama ini? Bapak tuan ini, bapak ini saya. Kang tosin kang cito. Mama ilum, mami ilum, sampun lengali. Ayu bapak ang lamal mengujus. Bapak ini marah kalau umbing akan ayah ini enggak Uspawat ini umbing umpah jadi sirah angker orang bisa dirubah pikirannya tetap demen Uspawat ini anak-anak juragan gila mau bapaknya nurunta kin manik wis bentuknya sirah kaya kodot. Nah, Sufi, haja macam-macam emosi bapak nak ya. Tulung, nanti akan niatnya senang. Ayo, ayo, macam kira kabar. Kucing tulis ya. Mau umbing mau mancing, umbing maksa kalau bapak jaluk, jaluk restu. Ayo, boleh, restu, restu, ceroboh ya, bangun. Titi singgalan langguana, mama epan mimi epan. Ulupa, mama indra sakti bungasidri. Kelingan baik nange mahade kelingan baik. Mama suhat calon tuan rumah, Wong Santi Losarade. Kaya-kaya tekan di kebuki sampai mati tetep bucak pikirannya pengen kelakon keronakan juragan dan bapak menyesal kebuki senang karena nafsu sehingga bapak berpikir menesinan dodok bapak dan bapaknya ya Allah ya Allah. Waktu kini dosa apa? Toli cobaan apa sih itu berapa di keluarga isu? Sumbi numpah bapak nuruti lalai jini yang senang baik-baik bisi orang bisa dirubah pikirannya iwal anak juragan broto pinangkat salah pendamping isu bapak restori. Bapak cucu ya pak, kecu, pak kecu. Ya mau nang ya, sereni senang diwis bentuk kekaya kono, senang dibutuh diganti arane aja jaka sumbi. Coba pak alane diganti aja jaka sumbi, alane siapa pak mau nangku? Sesuai karo bentuknya senang ya kok tak pilih akan arahnya supaya pas bapak warman memikir tengkang yang bubung dari lo mame ini saya terdiri mame antri mime antri mime pipit mame pipit singgah pojok lamaran mame seli mime seli mame indra yang tosin kang cito aja leri. Olih bapak ini
lembakun bapak nangis sedur nanti. Maka wong sejen ngupai duit pertada di senang ngurim yang kebapakan dan nyadang nyadang ujian duduk bayi pelas nang sebenarnya senang ini wis orang pada kaya mau nang onom ya paya ya wis pake apa pokok wis tak dile umbing ayak ini dan di senang arane dekat ini bapak ya mau arane jaka sumbi sesuai karo wadane senang model kaya keden nerima orang nerima senang kudu nerima tegati arane jaka untak jaka untak iya apa cing darani aa untak ya jaka untak jaka itu masih bujangan ya hari utak tarin utak turun beli satuan yang jurugin getok ning badi kasih uget bayi awan bengi sampai kapan pun gak muntak kak sepono ugat uget mati uribe dan diwis menusa orang dulu pikiran ya wis bagen cing penting mah aa utak tak oleh izin cing bapak alep alep mengudus selamat mustawat uno uno hari lengahkan ya buaya temen-temen jari baturnya kaji binti singing bongas lah ya bapak jadi anak mana gantengnya kayak kenen aja beli enaknya botong bukan yang becaca yang penting mah utak tuh awin alo us awat anak ada julakan blutut iya atau dia apa mendaki ayah perdit wajah nangis aja jok duit ya senang aja isup bokat kewirangan ya. Bapak ni sini icing ya pak. Ya ya ya. Ya wis balik. Bo, bapak resto di bapak mau biar pan mangkat kat senang baik dia ya. Menguju saya ufuk. Iya. Tak kebat boleh. Ya kok gampang bapak ini guri. Oh nong nong. Ya wis pakin. Bo, bapak mah titip nang ya. Cep cep. Apa ini? Sorbane bapak. Kanggo bature senang bagian kaya konon gede maan pak ade apa teman ini oleh kan diubah apa pak ya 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 siapa sungubah siapa dina nini gulue bapak bay anak asya cek ini ya nana muka syate dulu aja disalah gunakan ya muka apa senang lagi nemoni kesri pentini pepadang ya kesandung ini rata nah gendebe senang jaluk karonote mudah-mudahan ngadepi satu sudingar buri ini sewu senang bakal bisa kago nyelamatakan diri senang katon dinang ini wong kang salah tinggu ya pak ya iya acik katon tekser ya cimat-cimatnya bapak ini aku patulnya udah wayo pak ake wong padang anang ning uping aku iem bagus cip bagus bagus iya bagus cip bapak wadi kalesan kucau setan iya aduh lah iya lo seneng pak udah kayak seneng ina iya lo jadi bapaknya kalau makan ibu jus kok bapaknya kari-kari ya bapak u ajan jaluk uwe uwe paya beli lo ulu ewu anggo makan ibu jus oleh si bapak ini nang bokata tunggu es duit kin baya bokat ipen minum-minum jalan gak tulung aja wani-wani selendak ingin durupakan karo japur ya loli nang ya. Ya wis atang makate mak ujus pak. Ya lah ka waktu maning nang. Minurut rentege bapak si waktu becek dinakit los. Senang makat dingin kopau suruh genae. Weruh bocah e bapak gampang metu ya. Ya wis umbing ka ujuk utek.